ngresiki pawon ben ketok resik. Oke bolo, dadi iki mung critane aku ape ngresiki pawon ngene bolo. Dadi iki mung critane aku meng ngresiki pawon soalé diingi kuwi bar tinggu acara ngene bolo. Acara niki diingi kondangan ngene bolo. Tapi urung tak video soalnya aku ki yo ngepasi pas lagi repot nemen ngene bolo. Dadi ini gak sempet video ngene bolo. Lah iki mengiso-iso aku inisiatif dadi iki meh tak resiki ngene bolo. Dadi iki ruwet ketipol ngene bolo ning pawon-pawon ngene iki. Yo ngene iki lah bolo nek ning desa ki kan masak ki kudu nganggo kayu dadi iki gak iso resik ngene. Akhire ki langes-langes dumunggah kabeh. Do apa jenenge? Yo langes-langes ireng-ireng ngene bolo. Dadi iki dong tempemplek ning pawon-pawon ngene bolo. Dadi iki mung critane aku ambeh tak resiki ngene bolo. Dadi ben ketok resik, dadi nek kita resik iki yo puwadang ngene bolo jane. Lah iki niki aku enek telu pawon bolo. Dadi iki pertama tak resiki sik apa ganjel-ganjel iki tak resiki. Dadi mengki ning sebelah kono nek gendel-gendel semrawut mau ki yo tak resiki ngene bolo, tak toto ben ketok rada padang ngene bolo. Bar iki siji wis rampung, aku iki nglanjutke sing pawon keloro nih bolo. Dadi tak resiki iki jen akeh nemen bolo iki reget-regetane iki bah kuwantel bolo yen setengah sentinan soalé suwi gak diresiki ngene bolo. Dadi iki mung tak cuwepetke soalé iki wediku nak sampean-sampean sedaya iki malah gak anu bolo jenenge apa nak bosen delok videoku. Dadi iki tak cuwepetke pol sing ngresiki pawon keloro ngene bolo. Lah iki aku wis ngresiki proses pawon ketelu bolo. Soal iki ya wis apa bolo jenenge ruwet yo diresiki kabeh ngene bolo ben ketok resik kabeh ngene bolo. Dadi iki tak jika singkat ceritane soal iki nak kesuwen ki malah bosen ngene bolo. Soalnya aku dhewe nak ndelok video suwen iki aku yo melu bosen ngene bolo. Dadi iki singkat cerita wis resik kabeh, aku tinggal ngresiki ngisorane bolo. Dadi iki tak sapu sing reget-regetane kuwi meng enek regetan sithik engko tak junjung ngene bolo. Dadi iki tak resiki godhong-godhongane sik ngene. Dadi iki singkat cerita ki wis padang bolo. Dadi iki kita resik kabeh lumayan rada padang kae. Dadi iki aku yo kene rada action sithik ngene bolo. Yo mbah ketoke yo sok ganteng ngene lho bolo, padahal yo wis koyo ngene iki lho keringete ding brendel ngene bolo. Ya wis gak apa-apa lah bolo. Wah aku yo kene iki ketok-ketok pede ngene bolo. Yes bolo ngene bolo, tunggu vlog selanjutnya ya bolo. Oke, bye bye.